Halo Rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketemu lagi Rek karo dhewe Rek yo. Iki tidak tahu ketemu Rek, ndak tahu foto. Biasa. Bisnis le. Oh, masuk. Saiki ade golek takjil di daerah Beso Rek. Di ngarepe tak koyo iki golek yo. Iku lho Rek tulisane ndiri. Apa ri? Es buah prasmanan. Hargane kur Ngapain dhewe rek. 6.000-an. Ayo di langsung nyangli ya. Oke. Assalamualaikum, Kak. Saya butuh es. Dengan temen. Dengan Mbak siapa ini? Hah? Isi Mbak Eri. Ya izin, Mbak. Selu santai kan. Ndak mangan arek iki, Mbak. Daerah pangan karo ubi. Es buah prasmanan. Ini dhewe. Oh, ngamek-ngamek dhewe yo. Tak karepe, kok tak gelas rek. Masih gede. Dengan Mbak siapa ini? Mbak Pia. Mbak Pia. Iya. Iki es buah prasmanan Rek. Kok ini ngame kabeh iki lak apa-apa, Mbak? Yang penting sakmene, Mbak yo. Iki apa iki, Mbak? Gak ngerti aku. Nah, nggak ngerti. Oke. Ini jauh. Jauh. Ini jelly. Lontong, melon. Kan jadi dhewe Mas. Oke, siap, Mbak. Ayo ngame dhewe ae. Sik cakep. Sora. Sing anak iri. Apa Yo, itu ya? apa iri jeneng iri? Bombane ndak rumah. Ya wis. Kona ini dodolan saiki. Sing dodolan aku ya ya. Yo. Yo boy, jelly iri. Iki enak iri dikit-dikit, Pak. Iki enak iri. Enak kabeh. Yo. Beli ono maren iri. Ya iri. Buah iri. Boy semongko yo. Yo. Iki apa iki? Melon. Melon. Oh, Ini mana iri? ya iki. Kabar. Iya sih. Oh iya kabar ini dikit-dikit. Kok on ndak terdengar marine. Susunya kurang ring. Hah? Apa itu sih? Embo. Mbak Eda ro tuh tahu lho, Query. Iya. Ini dan lagi nih, Mbak. Apa Mbak marine, Mbak? Kayak apa ini marine? Ayo peri, iri kai. Ayo. Ayo buat iki we. Kabeh we. Kabeh. Ono kabeh we. Masuk. Ini. Iya. Yo. Mas melon nih. Kok ori? Tim dari. Ya Bang Kuning bisa nih. Oh iki ya. Campur ya. Lucu. Jawa, itu Jawa bisa. Jawa terakhir. Wes, sip. Dari Dewe rek. mantap. Iki yo ayo. Kira cek ini. Nih, Mbak, siapa ngapa ya? Mbak. Per, Mbak. Tak ro tak kerani, Mbak. Mbak. Apa kok hijau ini? hijau apa, Bang? Hijau. Hijau, Mbak. Hijau apa, Mbak? Ya, Melon. Kono. Warna itu. Bisa Kayak apa? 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 Situ apa, Mbak? Enak le foto-foto iki. Warna-warni. Ayo. Oke, 6.000 ya, Mbak. 6.000. Namanya ya apa 6.000 gitu. Oh. Kali itu gitu. Mulai gitu rek. Mantap. Sama yang buri yo. Gelasnya gede kok. Yo, nanti ini mangan ya ngombe iki. Banget deh, gak lupa ya. Gak jelek tok iki.
Batok yang utama di ganjal. Halo rek, iki rek hasilnya rek. Yono, angkat deh. Oh ya apa? Yang lagi turi ya. Mungkin sih. Dasmu. Iki lokasinya di Ngarepe Alfamart. Apa nih pom besu. Pom besu. Pom besu rek pom tempe. pokoknya ngarepe sing dodolan apa? Aku Iya lo yakin tak dhisik yakin kowe. heeh dia nih korek ya. Oke rek, sekian awak dhewe. Yo iya. Kesuwun rek. Selamat berbuka puasa. Oke, matur nuwun. Aja lali subscribe, like, komen. Yo. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam.